tumrapsa sami prajurit kang wicat sono soreng warga setuju Sioko Pratamtama soreng wadya unggul yuda Sioko soreng wadya unggul yuda Sioko soreng wadya unggul yuda brungkang kimpun soreng harjane praja soreng wadya unggul yuda Siyaga Pratamtama soreng wadya unggul yuda Siyaga Pratamtama soreng wadya unggul yuda Siyaga Pratamtama soreng wadya unggul yuda luwak sono mangan kita
yo padha macul ngarep sawah temene subur yo padha kumpul aja weka parang tandur ning pekarangan tegalan uga ning sawah yen wis panenan kanggo mangan tura-tura aku sing wangi uga tak putih aku ora lali omo kabeh mati tanah desa iki kabeh lo cinawi yo padha amar suti mugi Gusti berkahi desane ayem tentrem patani mesam-mesem desane kemari paporo tani padha bunga wedhuse lemu-lemu sing duwe goyang-guyu pepeki padha ngendhawela yo padha digodhog turi putih ditandur neng kebon agung turi putih ditandur neng kebon agung ana leren tiba nyemplung mbok ira kembangi apa mbok ira kembangi apa kembang tepu cacahe pitu kembang tepu cacahe pitu ayo kanca padha bersatu dene negarane maju mbok ira kembangi apa kembang menur tironce-ronce kembang menur tironce-ronce tandurane subur makmur patani seneng atine tandurane subur makmur patani seneng atine
wis wayah esuk jagone kloro rame swarane pating kamroyo aduh senenge sedulur tani bebarengan padha nandur pari srengenge nyunar ngulon parane manuk ing ojek ana wit-witan pating kemruwit seneng atine katon asri donya saisine. Besok nek latihan dipaske ora ana lagu ki barang. Aku teko ning ora ketok. Kowe engko anu sagok telok ora? Ramen Luar biasa. Iku ramen tenan iki. Iki dalam Ayang-ayang ning kene ya. Bro, iki dalam acara apa iki? Ngerti dusun. Oh, ngerti dusun. Rejepan nek nggon dhewe. Nek kene apa ya? Huh? Padha ora. Rejepan, Mas. Desa. Kadesa. Oh, Sing kadesa. tegese ngundang wong-wong kon auman kon mangan. Ngono leh ora? Ora, Kok iso? ora ono sing kenal karo aku. Nek dilongkas aku kenal karo wong kene. Aku arep kelas boji kene kok kencal. Tenan aku. Sing mbok rondo apa? Sing jahki miskin iso. Wah, karepe aku ya terserah. Iki rak wak dhewe nyambut gawe wis rampung. Wis rampung kabeh wis resik. Wis le jarane wis didusi. Wis tak duki. Anune apane? Penangsange wis dupiti. Oh, saiki gerek tenang-tenang. Nah, karek hiburan. Hiburane Iya. opo? Heeh. Banjur iki le ngarit mau kepiye? Ayo kurang saiki. Ayo dolehake. Engko nek ndarane nesu berbahaya. Apa? Angger Ora apa sing penting lak seneng-seneng angger brengose jegrek wis. Galake ora umum. Nek nang kene ana omah ora ndek brengos. Iso. Pas entak bojone mricili. Kakek dina nang panggung. Angger wi bapakku. Itu wi jaba aku. Mau Kula. Kula kan turu jabat. kowe Nggih. sing muni gagah-gagah benek nang panggung ki sapa? Kula. Kowe kok ngono ya gagah. Nggih, titik-titik gagah ngono lho. Dur sing omong muni kowe arep dadi wong kene. Arep ngepek cewek kene. Sapa? Kula. Nggih. Wani tenan. Oh, ora sida. Ah, ngopo? Iki di luar radar. Mau nek wis omong ngono gak arep tak golekke, Gus. Ora sida. Kene iki ceweke ayu-ayu. Niki bakal ketiwasan. Ah ngopo? Mara tuwake melu nabok. Lah sing omong arep golek kene iki sapa? Engko laporke bojone ya kelakon turu njaba. Jebul sing gagah nang Pak yo. Kowe barang ya. Mongko arep turu Bandung ngrante dhuwit. Repot iki. Iki ya Gus, perkara. wes dudel. Iki acara apa, Gus? Anu, napa jenenge peresmian masjid. Sing peresmian masjid ki mengko goblok. Aku sepeling mesti kleru kowe. Di ngapunten.
Gandeng double job lanjut. Wali. Nggih, niki peresmian kadesa. Kok peresmian? Kadesa ki wis ket biyen Gus kene iki. Au. Ya, nek cara nggon dhewe ya kaya saparan utawa nyadranan. Auman harimau. Aum. Kuwi aungan. Gus, ya sak perlune nek kene acarane kadesa kowe ngucapke ndongake sing apik sik karo masyarakat kene sak kiwa tengene. Ana ing desa ngendi Gus? Jagoan. Ora. Iki kok sajake kepingin nggih. Angopo? Angopo? Angger ngene iki kaya Arjuna. Arjuna tanpa rupa. Ayo ndongake sik siap-siap. Nggih. Sugeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng warga masyarakat Jagoan. Dalah sakiwa tengenipun sedanten mawon para penonton semua. Saya doakan Anda diberikan kesehatan. Rezeki sing kathah sing barokah, amin. Diparingi putra putri ing sekang solekah, amin. Ayo delongkas kedegake pondok, amin. Jangan lupa nomor 3 pilih saya, amin. Apa? Lurah. Dongake masyarakat kene kok malah Tak nggih didongake mawon nggih mugi-muga mawon masyarakat mriki dipun paringi ayam-ayam tentrem kemali palot jinawi. Amin. Barokah rezekinipun. Dipun paringi sehat bagas waras awakipun. Amin. Sing dodol diparingi lancar. Sing tani diparingi akeh panenane. Sing gurung kerja enggal-enggal kerja. Sing lara enggal-enggal mari. Sing mari enggal-enggal lara. Sing wis mari yo tambah sehat. Nggih, tambah sehat. Sing calanang-lanang pemuda-pemuda. Sing ijeh jomblo golek oleh. Pemuda kono. Sing tampang jomblowati. Sing jomblo lanang oleh cewek. Sing wedok ora usah kuwatir. Apa? Tak dobel. Rencana. Pak mbing rencana, Pak. Kepiye konjur mlintat-mlintat ngene piye? Kaya gagah mau lho. Kaya wingine. Ayo. Pak Slamet ki manggawa maratuwa barange. Kuwi ya wis andalane. Jane ki nek sing wis rada tuwa ki kon leren nang omah sik delo. Bos, sing pulang mek mantune. Iki tegese iki seniman seniwati ki tidak memandang umur. Mboten. Kabeh ki nek mbing dadi seniman ki aja mandang umur. Nggih. Cuma wis tuwa sithik njur dadi seniman isin aja. Nggih mboten. Paring panglipur karo masyarakat ki kudu niku nggih termasuk sedekah. Bos, nggih. Iki gandengan ijeh akeh mengko. Oh, nggih. Sing bakal pentas ana ing papan iki. Saiki terus ki sih. Weh. Malah pengingkeh. Dawuh tinggi Kanjeng. Yo. Iki aku bakal nyambut gawe sik. Kula nggih. Kula tak pados bandar klothok riyen. Apa? Nang kene ra ono wingine. Ayo nek ra ono aku sing bantar apa-apa. Iki jane pegawe apa? Kula ki BCA. Apa? Bagian campur aduk. Wes, Gus. Nggih.
Ana apa? Ana apa? Cuk ono apa kowe? Ana apa? Ana apa? Kowe dadi apa? Prajurit. Pedang endi? Pedang iki. Prajurit ku sing nggo pedang. Kula nggih beto. Endi? Tak gembol. Bos, Nggih. kowe iki ngopo kok metu tulung-tulung? Kowe kok metu tulung-tulung iki ngopo? Sing medal tulung-tulung sinten? Ha mau sing tulang-tulung iki sapa? Dhuwur. Aju. Iki ada jab pekatik iki nek wis akhir-akhiran ini metu tulung-tulung. Aku nggak mau ditolong kok. Aku masih mampu. Aku tanpa dirimu masih bisa bertahan. Tenan kowe tanpa aku iso mlaku. Iki sesuke aku wis bunderi tanggal loro, ora tak kabari gelem. Ora apa-apa pokoke bayarane tiba ngono aku. Niki ra ngeten. Ada sebuah kisah tentang darah jelita. Permaisuri bertemu dengan pangerannya. Sopo? Saya, Kowe dadi apa? pangeran. Pangeran apa? Pangeran apa? Pangeran apa? Di pangeran Kanjeng Natanegara mangku wanita tanpa busana. Pengen. Nang tak rayu kok suwe-suwe bahaya. Iso ngerayu apa kowe? Aku lho anggere rayu cewek. Wah, cewek ngamati kula terus meteng. Hei, aku ki apa? Ya saking bentukane kan unik. Mbok nek pancen kowe iki ana sing naksir mbok parani. Wis maratuwamu gek turu, maratuwamu gek turu, gek. Pak turu sik, Pak. Ngopo to? Ora apa-apa. Kok jermah rayu wong lanang e piye? Aku kan awak. Yin rencanane kan sedinganu nggih. Piye? Napa-napa niku nggih adine sik. Terus Nggih munggah tenggen Mbak Yune. kira-kira kan di Mbak Ayu ora. Eh, Duwe kakang. Ndi Mbak Yu ora kowe? Ora duwe. Ora ndi Mbak Yu. Ambokne ora apa-apa. Kok jur nekat. Timbang boten nonton. Bos, Nggih. sing wigati. Nggih. Piye? Iki ngopo? Nek lara toto-toto. Ono apa, Mas? Kewitasan, Ketiwasan. ketiwasan. Ono apa? Kula ingkang suwun sinuwan. Wale. Eh? Sowan sinuwun. Oh nggih, ngoten niku. Kula ingkang suwun sinuwan. Sowan sinuwun. Kula wau ora ngrumput. Kowe ngarit. Banjur piye? Banjur wonten tiyang kalih. Ono pawongan loro. Sopo? Menika Nang kene. adose Nayaka Praja. Nayaka Praja. Banjur ngopo wong? Ngopo wong loro ki? Kula Kowe ngopo? Kowe ngopo? kula dipun bondo. Kowe dibondo. Terus kuping kula ping. Wong kula kok njur munine ping. Lho, Ki apa? kuping kula. Ayo, Nggih. terus piye? Terus menika. Menika Sik. Dalah mong sik. Kaya ono nawolon.
Nek biasane enten nek biasane. Iya rasa omong ngono. Nggih. Om panjenengan betok. Nggih. Lak udan iki nek ra. Iya, ora. Terang. Allahumma ini a'udzubika minal khubsi wal. Ben ora udan. Ayo nek mlebu WC ra ora udan. Goblokane. Ayo nggih Bu, mosok nang WC kudanan. Metu separo mosok mlayu. Apa-apane ya kena. Hei, para prajuritku kabeh. Digatek. Ngomong ki kono. Ha iya. Apa kowe ngomong ngono? Sakarepku. Iki jeneng grup kampung iki. Preman wae wilayah-wilayah hake. Lumantar kintoko neki bekti sun katur mring dika ya kang mas riya penangsang ing sipang panulan praja kang prawira digdaya dasar satriya pinunjul sinuyutan prakawula kabeh wae para soreng hayang palembana saka ati Wijaya ning iki sono bajute mula padha rungokno soreng Sendika mung sethithik cacatira nali
Soreng warga setuju. Nggih, ngaturaken kagem panuwun ingkang Bapak Bindan menika saking paguyuban Soreng warga setuju ingkang mapan wonten ing lalatan Bumi Perdikan nggih Bandung Arjo nggih. Wah, sembah nuwun mbok menika wonten keparengipun menika panjenenganipun Bapak Pangarso SWS saking Bandung Arjo nyuwun pesan dan kesan nggih tumrapipun warga masyarakat dusun Jagoan Sakukuban nggih.